dengan aku di YouTube ini channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana yuk. Kita mau jalan-jalan yuk. Mantan kecil. Taksi soalnya lah. Gedean sing ngerekam ya. Gedean sing ngerekam. Iya. Tunggu apa, Mak? Tak kira mak ini, mak yang begini-gini. Mumpun loh supaya aku kira langsung lembab. Sawatan guys. Berasa nggak kalau sandalnya wes kurang di sandalnya guys. Sandal. Bapak itu mobil deh. Ada sawatan kan? Ayo sawatan. Ya lalu dari mantan saya nungguin bang. Bon bodeng ya. Monggo mereka Bapak Ibu. Mungkin Mak Panji Bapak Ibu kita pakai.
Nah udah ayo duduk. Harganya 300. Kirim ayam. Kirim ayam. Iki kerja sik raden joget ae. Lah yo engko kowe wektune dhewe kaya rumangsaku kaya. Kacep ki angel kok. Tenan, wangune saka semangate to. Semangat angger ngerti aku. Gak sida nek bojoku liwat. Ndi? Walah alah. Gaimen wong wis rabi kok sa. Tak pegat to. Nggih, kula tak salam riyin nggih Mas. Iya, Dong. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kundugi ngerih kerajaan Iya. daleme Pak Budi, Pak RT. Iya. Nek ora kleru kan biyen nganggonmu yo ning kene to, Tum. Nggih, saiki dipecat. Lah nyapa? Dene mlebokne wong lanang ae. Sakjane kon mulih aku. Wis diusir saka warga kene. Heeh. Diusir karo Pak RT ngene. Oh, Tele. iki mau keluarga saka Kebon Sari rong ana sing foto. Kok disambi foto ya? Nggih, monggo Papane ombo kok aman bisa foto. Nggih, monggo sing dereng foto kula aturi foto keluarga sing Bonsari. Saking Kebon Sari. Nggih. Monggo. Nggih. Alhamdulillah. Iki wonten Dumas kalih Manggala kalih. Iya. Pripun iki jogete napa mboten? Jogene no to wis badonga kok Oh, ya. ngoten. Nggih, kalih ngrantuk esih kersane rampung. Iya. Pato wira wiri
rabi. Diomongi sregep perang kaya Lah sregepi apa mergo nyaur utang. Lho, Ben wis repot ning kancane repot ning tanggane. oh. Ayah, gak sido. Ana gas, ora gas. Ya. Ta jenenge masyarakat sing bener sing apik kan padha lung tinulung. Nggih, gak kanto ae ya, Mas. Ya to, aku krungu pawarta sing wis kondang kalopo kowe sasi 11 dereng ya rabi iki tenan apa ora? Ontran iku nak undangane teko ora aku. Lah sapa? Kula dereng. Insyaallah tahun ngajeng. Ah, ya. Mangke tesih ponakane kula. Oh ngono, dadi nyatur ngene ya mbok undangi kabeh. Yo Ya. Ayo. iya. Lho jenengan sok tau ngajeng. Insyaallah. Iku ya sumbangane. Iya no. Sambatane. Lah manto yo sambatan, mosok aku ora sambatan lho, Caca. Manto nek gleput ki lho. Kancane sikile nek munjuk ki lho. Ngono ki anggere tekan ora ora kenal ngono. Andane ana wis bar digawe ngono kuwi. Ya butuh kan butuh. Lah iya anak butuhne ya tuh rene ya tuh. Tuh rene lho tuh. Wonten kene lho tuh. Ada Mas kalau maju deh. Ini iki bojone kok ning omah. Bojone mantan lho, aja metu dik-dik ning wae ngono. Gak oleh, gak metu kowe masak ono saya panjang-panjang. Rumasane ngene budi ora dimoni apa piye. Joget lagune apa, Dek? Lagune apa? Ya. Apa peling budul. Nang joget iki terus piye kok ya? Lagune apa, Dek? Yuk, lagune Barang Dengah. Mangga. Barang Dengah. Anjake sarungan. Sunat ye. Tom, kowe iki ora ngerti. Iki batune leh. Batine leh mantu ndek band lho, bose. Oh nak nukare bose? Heeh, batine leh dadi mantu ndek band lho. Mantap. Iya yo kose to, Cep. Nek kose gelut kok piye? So, Aurat, Mbak, aurat. alah padha lanange bos iki. Gelut yo wani aku. Ayo lagune Mas. Mangga. Mantap kok nukane sarung. Ayo, anake sapa to, Mbak? Anake Nana Sentel. Lah iya. Lagune apa, Pak? Kerah, Hah? kerah, kerah, Lagune terah. Lagu apa kuwi? Terah. kerah, Terah. kerah. Wah, mumet ben panjake bingung permu. Oh, kowe. Panjake goblok dadak kowe. Oh, Kok ya roh lagu anyar wae bocah cilik kok ya. lagune apa, Pak? Banter, Pak? Kerah, Terah. kerah, Seterah. Panjake mumet dasi ben. Langsung goblok langsung panjake. Goyang, Pak. Monggo Mbak Gosek saking Bonsari kula aturi foto. Iya. Bapaknya ukane, Pak. Kari siji. Ya. Tenang. Sewiling cilik mantel. Disesuaikan karo mantel. Oh, ngono. Iya. Nah. Adike mantel. Oh, padha. Padha karo mantene. Iya, belakane cepat. Lah. Ya. Sanjane cepat. Iki kok arep kapakne kok kapak. Lagine cepat. Oh iya yang wis kape cepat. Yo mentolo mau musuh aku kok iso. Apa nek sing dicepat? Jarine cicikne. Iya. Cicingna lho tau sajak iki muan cicingna kono. Ya. Musuh cah cilik digebres ora yo usul. Yuk, mangko laras barane idul. Lho, ayo ning kebon sari arah. Yuk. Oh iya. Tepuk tangan. Oh. Ini apa, Jen? Iso mumet jalane pucet langsung. Ini apa, Jen?
maksudnya apa? Migen kan sing riyeng kae. Ora. Mergo guru-guru mrigen mergo rene sawerane. Lah iya, anu bas Jakarta iki arek piye ndi nggih? Piantone pundi nggih bas Jakarta nggih? Ndi nggih? Oh, foto. Oh, sik foto. Ya, oke. Ya, bos Berapa Cil? Ya, sawerane ndak cepane. Kalau Cil, moro nggone sing digawe jungkir sik. Ini. Ya. Ya. Anggone Pak RT, mosok Pak RT ora nyawer ora ya Oh, isin. Pak Budi ki RT ya? RT. Lah, Tapi tinggal ini tebal nanti dino. kaya nyambut gawe blek apa jiwa. Ayo lanjut. Bong, sore. Mas. Ayo, anggone Pak RT. Tuan rumahnya Cil. Mas. Ayo, ngobrol sih. Ya. Ya. Mas. Ya. Oh, siap lah. Awas ayo. Lah karek Pak RT cek ning gowo ora. Tapi ya kopral ngono kuwi. Bisa ora? Kopral ngono kuwi lho. Jaluk kopral berang. Lah piye no? Usah ketemu kok. Oke. Oke, yuk lanjut. Was. Ya kalah. Ya, saya ini bonsari mau beli mereka badhe sedekah. Cilik ini pakai rugi gede 10.000 lah. Ya alhamdulillah. Tepuk tangan matur suwun laris-laris. Alhamdulillah. Lah, kok bonsari tenang lho. Ya alhamdulillah kalah. Iya kalah alhamdulillah. Iya kalah. Iya kalah. Alhamdulillah kalah. penak to. Hah? Ya penak to. Penak apa? Lah piye? Rasane brengos e. Gue rasane kuri lah. Kan ngerti kepamat iki, Bang. Ya udah gue tuh sama akeh. Adune iki bolongku iku bolongku. Oh iya iya. Cil, jek enak nah mantene, Cil. Ya. Bagianmu le, Cil. Bagianmu. Anu tunggu ini. Tunggu ini. Wes barane, Gun. Bareng kowe reyok anu bose mantular ora ketok blas iki diparane. Nang arep kuwi bocah iki mau bayari lagi.
penyanyi nek aduk sitok ngono kok iso. Kok dina bayar sitok aja kae ra melu yo ngatel melu yo ngene. Lah ya. Oh iki kudune iki kok bengi. Aku ki saiki ndung kok esuk kudu melu. Oh iya. Ayo. Ya oke. Ayo makane. Makane. Was, bahagia boleh. Ya. Was. Ya. Sitok iki kok sangat kaya nih. Ya. Ngobrol Cil. Alhamdulillah Bang, atas bangun. Ya ya. Ngobrol Cil. Ya. Yo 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 ya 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 wah ya ya. Oh ya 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 oh ya ya Aduh Cil. ya. Oh yo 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 yo. Alhamdulillah. Woi, ya. Ya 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 ya. Iya ini lah. Ya, sekali Cil, sekali. Ya. Hop. Boleh di sini. Ya. Enak amat. Hop. Oh. Oke, nyala kasih ini. Iya. Gini. Kalau Cil, gini. Ngomong sih. Mau kesana ngobrol ya. Nah, kasih ke sana. Nah, nih. Nih. Nah, nih. Teknik gopo lah. Pakaknya pikir adusan tidur semua dah. Alhamdulillah. Ya. Kowe nak ngobrol duku sing nganggo labil. Lah salah. Aku pengen tahu yang apa itu. Lanjut yuk. Bang, salah. Mas yo. Ya. Cil, rumah satu susuku buuk kopinya kok Cil. Digulung gua makruk Cil. Lah yo, jare kate ratos. Oh, Cil enak. Oke, yo. Ya. Tumini, ayo ganti kowe yo. Cek ya ya. pamit si Dilma, Pak RT. Ya, pamit salim. Nah. Jalan. Nggih. Nggih, pamit mantene sih. Foto, anu bocah hilang lho Mas. Ayo, yang pamit mantene. Salim. Nah, Mas manten, Pak manten. Nah, Bapak pisan salim. Pisan. Ya. Nggih. Iya dong. Sampun. Wes ya. Nggih, nuwun sewu nggih. Niki wedale sampun wanci dhuwur mboten sekedhik nak kelantur-lantur nggih. Nggih ngatur mawon lho bilih wonten lepaten ngapunten niki namung gijengan nggih mawon. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.